Bapak Dwijo kepareng matur bilih para kadang siswa sampun siaga anggenipun gledhen wisuda. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kula nuwun. Sih tentrem rahayu. Welasaning Gusti ingkang Maha Welas lan Asih mugi sanentiyasa langgeng tumedhak tumadhuk kajiwa kasarira dumateng jiwangga panjenengan sedaya lan kula Waradin sagung kaluwarga Waradin sagung dumadi raharja rahayu niskala satuhu. Sangya para adilenggah ingkang satuhu kebak ing berkah. Sumangga panjenengan sedaya kula dherekaken manungku puja mangestungkara wonten ngarsa Gusti ingkang Maha Nasa. Monggo para kadang kula aturi jumeneng. Para kadang monggo panjenengan sedaya manungku puja kanthi jumbuh kalian kapitadosan soang-soang. Manungku puja kawiwitan. Manungku puja purna. Dilajengaken lancaran permadani kuncara. Permadani Binukti Murah Lestari. Matur nuwun katuran lenggah wonten papan sekawit. Nun sewu sampun samya pinarak jumbuh kalian asmanipun. Sampun alhamdulillah nggih. Monggo dipun wiwiti nggih.
Dajen menika panembrose. Saderengipun panembrama malih nggih sipados mangke ler sanjang. Mas Akbar monggo Mas, kula aturi mbawa Mas. Wiji lengkang kini tomor wani wicareng raos manganjali jumbo ing batine sagung para siswa permadani tigang dosa kalih panembrama katur permadani paguyuban kang sanyata dutuk dudah etipenining budaya budaya kung tilaran leluhur nyata pan pinangka dadya panuntuning bangsa narakaan buka luhur nedya ngawrat kang jinarwi para siswa winisuta permadani bawat pati atur amba manembrama kunjuh para rawuh sami lumut kembang kumambang inggiling toya sami sugeng winantu sukaraharja kembang jagung mekar wit soroting surya kang kasuwun pinara ingkang sakeca ananggih kadang sadarum anggar cita
lampahing wisudatama kang dwitrini sat sayakti permadani sesanti triniti yogya hang memayu hayuning sasama-sama dados juru lados sing bebrayan nyata saking pakaryan ngremenke wong liya tinudah tu wenti nutuk kabudayan etipeni pinutemu reh rambaka anjayangku milastari kinaryaku careng bangsa kondang kalo kosayakti permadani asikap trirukun nyata rukun rasa rukun bala rukun bondo datan kendhat jinaga sadina-dina dadya srana guyubing bebrayan kita puji konjo atur aneng ngarsa ning hyang witi permadani terus ngrembaka moncer manca rong nyunari kridaneng para kawula pati bumi minatane saya karya wulung wida mangsa bala sayaptine wet saking bodho kawula catur kina kukila kang mawa genta
keing lepat nyuwun kenging pangapura raras rompun naning kidung gelar wiwat lan samangken nanduken wong kareng cipta ing astrenan propamarti uput pepet sinangkalan obah manem Mbah Nirdrasti. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para tamu sinedahan kakung wewah putri ingkang satuhu luhur ing budi. Atur uninga bilih upacara wisudan ing rinten menika kaponto kalih perangan. Perangan ingkang sepisan winastan purwa acara dene perangan ingkang kaping kalih mirunggan wisudan. Pramila murih rahayuning sedya wiwit saking purwa madya dumugi wasana kasembatan lulus raharja niskala sumangga hambuka serengan kanthi waosan basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Tinarbuka kanthi waosan basmalah tandha yekti bilih purwa acara wisudan badhe kawiwitan ingkang tinengeran kanthi manjinging siswa winisuda tumuju palenggahan. Pramila katur dumateng para kadang siswa permadani Kabupaten Pati Bergodo Dwi Trinisat katuran siyaga wonten ing sangajenging pendapi wondene lumampahing kirap manjing katata kanthi urut pinurwakan paraga ingkang ngasta pataka permadani sinambung para siswa ingkang winisuda. Kawis tinggal sampun siaga sambudanipun dene lampahing kirap Cinandra Pindha Mahesa Ginerak.
Ngaten nggih, sedaya jumeneng mangke saksuwipun gending panjenengan nembe sembah kalbu lajeng lenggah. Ngaten. Nggih, badhe sembah kalbu lajeng lenggah ngoten nggih. Salajengipun rawuhipun Bupati Pati tuwin para tamu kinurmatan tumuju wonten ing sasana wisudan pramila katur dumateng para ingkang samya lenggah kula dherekaken jumeneng. Monggo katuran jumeneng. Dene rawuhipun Bupati Pati miwah para tamu kinurmat hanya rengi layar binabar. Mbok bilih mangke tamu kinurpat medal saking paringgitan sembah kalbu, monggo panjenengan ugi sembah kalbu. Ngaten nggih. Nggih. Mangke sedaya tamu saking DPD DPW menika mangke sembah kalbu, monggo panjenengan ugi sembah kalbu. Ngaten nggih. Para tamu kaaturan lenggah malih ing palenggahan sakabit. Kawis tinggal para tamu sinedahan sampun satata lenggah. Salajengipun pisungsung langen beksan gambyong parianom ingkang katindakaken dening para kadang saking SKP Kabupaten Pati ingkang dipun pangarsani dening Ibu Sri Kartini MM saha kagladi dening Ibu Evi Yunitasari SPD kanthi mardu mardikaning tias sumangga nun kula dherekaken sugeng hamirsani. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dun tentrem rahayu nugroho sih wilasaning Gusti ingkang Maha Welas Maha Asih sanitiasa langgeng lumintu lumuntur lumintir miwah lumantar tumedhak tumandu kajiwa kasarira wonten ing jiwangga panjenengan sedaya lumebira dumateng kula waraden sagung dumadi raharja rahayu niskala satuhu. Salajengipun tumapak ing adicara mirunggan wisudan katur dumateng para tamu sinedahan ingkang satuhu pantos hanampi sagunging pakurmatan. Bupati Pati Bapak Risma Ardi Chandra, Komandan Kodim Kabupaten Pati,
Kapolresta Pati, Ketua DPRD Pati, Pangarso Tomo Dewan Pengurus Pusat Permadani, Pangarso Dewan Pengurus Wilayah Permadani Provinsi Jawa Tengah, Kepala Dinas Pendidikan dan Kebudayaan Kabupaten Pati, Kepala Dinas Kepemudaan, Olahraga dan Pariwisata Kabupaten Pati, Kepala Dinas Kominfo Kabupaten Pati, Kepala Satpol PP Kabupaten Pati, Kepala Badan Kesbangpol Kabupaten Pati, Pangarso Dewan Pengurus Dewan Permadani Kabupaten Pati, Kabupaten Rembang, Kabupaten Blora, Kabupaten Grobogan, Kudus, Soho, Kabupaten Jepara. Dumateng para kadang winusuda saha kuwarga ingkang saduhu bagya mulya sarta para ingkang sami rawuh ingkang boten sinebat kanthi piniji-piji. Sadaya kula kurmati. Langkung rumiyin sumangga hangaturaken puja puji syukur kunjuk ngarsa dalem Gusti ingkang murbeng dumadi Maha Welas Maha Asih ingkang inggih awit lumuturing sih kanugrahan ingkang awujud kawulujengan karahayon tuwin kabagas sarasan sayekti ing titi karenggahan menika panjenengan sedaya miwah kula saged nyawiji kempal manunggal wonten ing sasana wisudan ngriki kanthi rahayu tanpa reridu wilujeng tanpa pambeng widodo niskala satemah ambabar bingar. Anenggih kaleres ing aripinilih ditepal guna katiti surya kaping gangsal Juli warsa 2026 mapan ing madyaning pendopo Kabupaten Pati kaadani acara wisuda Purna Wiyata. Pawiyatan panatacara tuwin pamedhar sabda Permadani Kabupaten Pati Bregata 3 dasa kalih. Pramila sumangga para tamu kula dherekaken lenggah kanthi mardu mardikaning tias ngantos paripurnaning adicara wisudan nuwun. Para tamu ingkang satuhu pinantu ing Sukorahayu, tata cara kaeka anenggih kumandanging lagu Indonesia Raya ingkang badhe dipun pandhekani dening Ibu Dr. Anda Istiana MPD. Pramila katur dumateng para tamu kaaturan jumeneng. Pre-memori. Para tamu kaaturan lenggah ing palenggahan sakawit. Keparana tumapak wonten ing acara salajengipun taun inggih mangastungkara pramila kasuwun dumateng priyagung ingkang lebda ing reh pandonga Bapak Haji Muhammad Solikul Hadi SPD sumangga nun kula dherekaken. Pre-memori. Para tamu kagung miwah putri ingkang satuhu cinangget nugrahaning Gusti. Keparengna hanglajengaken laksitaning tata cara angka dwi. Nun inggih atur palapuran tuwin pambagya harja saking Pangarsa Permadani Kabupaten Pati. Dumateng Bapak Subawi MPD ingkang kepareng jumeneng kakanthi dening Bapak Harsono SPDI saha Bapak Siswanto. Sawetahipun kalodhangan nun kula aturaken. Sangyo para tamu sedan ingkang sadu karem ing reh lestarining budaya adiluhung. Tata cara wus handungkap ingkang angka 3 anenggih kepyaan panembrama ingkang dipun paragani para kadang siswa Permadani Pati Bregata Dwi Trinisat
Menika tondo sekti tetinggalan asiling seserban sekar saha gending ing pawiyatan panatacara tuwin pamedar sabdo permadani Kabupaten Pati. Kanthi bingah mardikaning tias sumangga nun kula dherekaken sugeng amirsani. Ingkang putri ngapurancang sedaya kemawon. Ngapurancang kados kakung. Wijelengkang kini tomorwani wicareng raos manganjali jumbo
wijelengkang kini tomorwani wicareng raos manganjali jumbo ing batine sagung para siswa permadani tigang dosa kalih panem brahma katur para siswa Winisuta permadani bawat pati atur amba manem brahma kunduk para rawuh sami lumut kembang kumambang inggiling toya sami sugeng winantu sukaraharja kembang jagung mekar wicara ting surya kang kasuwun pinara ingkang sakeca ananggih kadang satarum anggar cita anggar
Sakti Yogya ngemayu hayu ning sasana sanga dados juru lado sing bebrayan nyata saking pakaryan ngremenke wong liya tinudah tu wen tinutuh kabudayan etipeni pinutimu retrambaka anjayengku milestari kinaryakun sareng bangsa kondang kalo kosayakti permadani asikep trirukun nyata rukun rasa rukun bala rukun bondo datan kendah cinaka sadina dina dagya srana guyubing bebrayan kita puja puji konjo atur aneng ngarsa ning hyang witi permadani terus ngrembaka moncer manca rong yunari kridaning mon radawula pati bumi minatani sayuk karya wulung wita mangsa bala sayaktine wit saking bodho kawula catur kina kukila kang mawa genta kaing lepat nyuwun kenging pangapura raras rompor naning kita kelar wiwit
Rahmah Banir Dres Di Atur uninga saksamunipun manem Brahma Purna katur dumateng para kadang siswa kasuwun tetep jumeneng awit badhe kalajengaken tata cara angka catur inggih wisuda purna wiyata siswa Permadani Kabupaten Pati Bergodo Dwi Trinisat wondene urut roncening tata cara wisudan kapurakan kanthi maos serat kekancingan siswa Winusuda Bergodo Dwi Trinisat dening Kanjeng Raden Haryo Seno Hadiningrat. Pramila katur dumateng Kanjeng Raden Haryo Seno Hadiningrat nuwun supawi kula dherekaken sumangga. Pre-memori. Purna maos serat kekancingan kalajengaken sabda wisudan ingkang badhe katindakaken dening pangarsa Dewan Pengurus Wilayah Permadani Jawa Tengah Bapak Sucipto SPD. Pramila katur dumateng Bapak Sucipto SPD sasana miwah swasana kula dherekaken sumangga. Para tamu katuran jumeneng. Awit saking menika panjenengan kula wisuda. Para tamu katuran lenggah. Nggih leres Mas Andi? Trinity Yogyo Hamemayu Hayuneng Sasomo dados juru ladosing bebrayan ingkang sae sadenga pakaryan sageta tansah ngremenaken tiang sanes. Kumandanging lancaran Permadani Kuncoro. Permadani binureh mure lestari
Sasu ing lancaran permadani kuncoro sinambung tata cara panyangsangan samir saha panugrahan partisara. Perlu kamuningan inggih karana ngemong ing swasana pramila cak-cakanipun kadamel kalih pontho. Pontho sepisan panyangsangan samir saking DPW Permadani Jawa Tengah Bapak Mulyono MPD wondene paring partisara saking DPD Permadani Kabupaten Pati dening Bapak Subawi MPD dipun dherekaken Ibu Sri Kartini MM saha Ibu Dwi Wahyuni MM. Pontho kalih panyangsangan samir saking DPW Permadani Jawa Tengah Bapak Sutrisno MPD wondene paring partisara saking DPD Permadani Kabupaten Pati dening Bapak Kanjeng Raden Haryo Seno Hadiningrat dipun dherekaken Ibu Hajah Arifah Hanum saha Ibu Hajah Tati Mustatiah. Sasampunipun samudayanipun kawistara sawega ing gati kanthi binarung swaraning pradangga ingkang munyo hangrangin hambabar ladrang santi mulya. Keparengna hangaturi para kadang ingkang winisuda ingkang sepisan ingkang sepisan Sumiati SPD Pidalem Dusun Ngablak Kecamatan Ciwa Kabupaten Pati pakaryan guru. Dwi Husna Maulida SPD MPD Pidalem Dukuh Bangkol Kecamatan Tayu Kabupaten Pati pakaryan guru. Nurhana Dewi Supriyanti SPD Pidalem Dusun Tlogomojo Kecamatan Batangan Kabupaten Pati pakaryan guru. Rita Supriyatin Pidalem Dusun Tambak Romo Kecamatan Tambak Romo Kabupaten Pati pakaryan wira swasta. Aning Sulistyoningsih AMT Pidalem Dusun Poh Gading Kecamatan Gembong Kabupaten Pati pakaryan wira swasta. Mia Ayu Setiani SPD GR Pidalem Dusun Taman Sari Kecamatan Tlogowungu Kabupaten Pati pakaryan guru. Heni Setiawati Pidalem Dusun Sitiluhur Kecamatan Gembong Kabupaten Pati pakaryan wira swasta. Prih Hartini SPD Pidalem Dusun Tlogorejo Kecamatan Tlogowungu Kabupaten Pati pakaryan guru. Hani Sukmawati SPD Pidalem Dusun Winong Kecamatan Pati Kabupaten Pati pakaryan guru SD. Suci Pratiwi SPD Pidalem Dusun Keboromo Kecamatan Tayu Kabupaten Pati pakaryan guru.
Winarsih SPD Pidalem Dusun Lundo Kecamatan Jaken Kabupaten Pati Pakaryan Guru SD. Suryani SSN Pidalem Dusun Semampir Kecamatan Pati Kabupaten Pati pakaryan swasta. Nesya Wulan Setyaningsih SPD Pidalem Dusun Karang Kecamatan Juwana Kabupaten Pati pakaryan Guru. Hestina Anis Farihatin SPD Pidalem Dusun Gabus Kecamatan Gabus Kabupaten Pati pakaryan guru. Naryati Pidalem Dusun Gembong Kecamatan Gembong Kabupaten Pati pakaryan IRT. Yunia Hardianti Indri Wisundani SPD Pidalem Dusun Guwo Kecamatan Telogowungu Kabupaten Pati pakaryan guru. Erlangga Mega Pratama Pidalem Dukuh Britek Dusun Dadirjo Kecamatan Margorjo Kabupaten Pati pakaryan seniman. Eko Hadi Sesnoto SP Pidalem Dusun Sambirjo Kecamatan Telogowungu Kabupaten Pati pakaryan ASN. Prasetyawan SPDI Guru Pidalem Dusun Mojo Lampir Kecamatan Jaken Kabupaten Pati pakaryan guru. Supriyono AMD Pidalem Dusun Sukoharjo Kecamatan Wedari Jaksa Kabupaten Pati pakaryan wira swasta. Surono Pidalem Dusun Angkatan Lor Kecamatan Takbaromo Kabupaten Pati pakaryan swasta. Zabidi SPMT Pidalem Dusun Tutup Kecamatan Trangkil Kabupaten Pati pakaryan PNS. Suryono SH Pidalem Dusun Samirejo Kecamatan Gembong Kabupaten Pati pakaryan pensiunan. Rizky Adi Supriyanto SPD Pidalem Dusun Sarirejo Kecamatan Pati Kabupaten Pati pakaryan perangkat desa. Sutrisno ST Pidalem Dusun Poh Gading Kecamatan Gembong Kabupaten Pati pakaryan wira swasta. Dwi Rugianto Pidalem Dusun Sambirejo Kecamatan Gabus Kabupaten Pati pakaryan perangkat desa. Ngatini Eskom Pidalem Dusun Tambah Mulyo Kecamatan Gabus Kabupaten Pati pakaryan staf Disdikbud Pati. Arya Wijayanti SPD Pidalem Dusun Kalikalong Kecamatan Tayu Kabupaten Pati pakaryan guru. Siti Nurul Khairiyah SPD Pidalem Dusun Dukuh Mulyo Kecamatan Jagenan Kabupaten Pati pakaryan guru. Muktiana Sekar Tri Zulianti SM Pidalem Dusun Panjunan Kecamatan Pati Kabupaten Pati pakaryan swasta. Supriyati Pidalem Dusun Gunung Sari Kecamatan Trogowungu Kabupaten Pati pakaryan mua. Atik Sumiati SE Pidalem Dusun Kutoharjo Kecamatan Pati Kabupaten Pati
pakaryan swasta. Kartika SPD Pidalem Dusun Kosean Kecamatan Gabus Kabupaten Pati pakaryan guru. Niken Ayuning Tias SIP Pidalem Dusun Sumeragung Kecamatan Jaken Kabupaten Pati pakaryan Stadisdikbud. Hamdani Widyatmoko Eskom Pidalem Dusun Tambah Mulyo Kecamatan Gabus Kabupaten Pati pakaryan wira swasta. Aritrin SH Pidalem saking Jalan Tunggul Wulung Dusun Puri Kecamatan Pati Kabupaten Pati pakaryan PNS. Minan Fadli Pidalem Dusun Bulu Manis Lor Kecamatan Margoyoso Kabupaten Pati pakaryan perangkat desa. Haryono AMA Pidalem Dusun Kertomulyo Kecamatan Trangkil Kabupaten Pati Bumi Harjo nggih. Nyuwun sewu, Dusun Bumi Harjo Kecamatan Winong Kabupaten Pati pakaryan wira swasta. Nur Syafiq Pidalem Dusun Kesambi Kecamatan Mejobo Kabupaten Kudus pakaryan wira swasta. Suntoro Pidalem Dusun Kertomulyo Kecamatan Trangkil Kabupaten Pati pakaryan wira swasta. Syukron Makmun SPDI Pidalem Dusun Minto Basuki Kecamatan Gabus Kabupaten Pati pakaryan guru. Ahmad Sulardi SPD Pidalem Dusun Sitiluhur Kecamatan Gembong Kabupaten Pati pakaryan guru. Abdullah Husin SPDI Pidalem Dusun Margoyoso Kecamatan Margoyoso Kabupaten Pati pakaryan guru. Agus Bianto Pidalem Dukuh Gempol Dusun Margomulyo Kecamatan Juwana Kabupaten Pati pakaryan wira swasta. Ulil Albab Pidalem Dusun Lahar Kecamatan Tlogowu Kabupaten Pati pakaryan staf Kodim. Mustafa Pidalem Dusun Wonorjo Kecamatan Tlogowungu Kabupaten Pati pakaryan wira swasta. Suparma Pidalem Dusun Kropak Kecamatan Pinong Kabupaten Pati pakaryan karyawan swasta. Sugiono Pidalem Dusun Ketanggan Kecamatan Gembong Kabupaten Pati pakaryan karyawan. Aan Prasetyo Budi Utomo SPD Pidalem Dusun Gabus Kecamatan Gabus Kabupaten Pati pakaryan guru. Suyono Sumadi Pidalem Dusun Sendang Agung Kecamatan Kaliori Kabupaten Rembang pakaryan karyawan swasta. Bagus Sidik Pamungkas SPDI Pidalem
Dusun Semirejo, Kecamatan Gembong, Kabupaten Pati, pakaryan guru. Zarogin pidalem Dusun Keboromo, Kecamatan Tayu, Kabupaten Pati, pakaryan nelayan. Muhammad Burhan Abdurrahim SHI, pidalem Dusun Wangunrejo, Kecamatan Margorejo, Kabupaten Pati, pakaryan guru. Muhammad Akbar Nur Iswanto SSN, pidalem Dusun Kutoharjo, Kecamatan Pati, Kabupaten Pati, pakaryan freelance. Halimi SESY, pidalem Dusun Sidomukti, Kecamatan Margoyoso, Kabupaten Pati, pakaryan wira swasta. Wahid Hasim SM, pidalem Dukuh Karangdowo, Kecamatan Kutoharjo, Dusun Kutoharjo, Kecamatan Pati, Kabupaten Pati, pakaryan perangkat desa. Sugiono, pidalem Dusun Tanjang, Kecamatan Gabus, Kabupaten Pati, pakaryan wira swasta. Kundono SPD MPD GR, pidalem Dusun Geneng Mulyo, Kecamatan Juwana, Kabupaten Pati, pakaryan guru. Asrori, pidalem Dusun Payak, Kecamatan Celuak, Kabupaten Pati, pakaryan wira swasta. Epafras Faris Kurniawan SPD, pidalem saking Perum Suko Harjo Indah, Kecamatan Margorejo, Kabupaten Pati, pakaryan tentor bimbel. Sulaiman, pidalem Dusun Ngemplak Kidul, Kecamatan Margoyoso, Kabupaten Pati, pakaryan wira swasta. Sukis SPD, pidalem Dusun Gajah Mati, Kecamatan Pati, Kabupaten Pati, pakaryan guru. Ahmad Alvin Kurniawan, pidalem Dusun Sumberjo, Kecamatan Jaken, Kabupaten Pati, pakaryan seniman. Kostadi, pidalem Dusun Gembong, Kecamatan Gembong, Kabupaten Pati, pakaryan wira swasta. Ngadiman SH, pidalem Dusun Sukokulon, Kecamatan Margorejo, Kabupaten Pati, pakaryan perangkat desa. Jasmoin, pidalem Dusun Tanjang, Kecamatan Gabus, Kabupaten Pati, pakaryan karyawan swasta. Agus Prawiro SPDI, pidalem Dusun Sekarjala, Kecamatan Margoyoso, Kabupaten Pati, pakaryan wira swasta. Moklis, pidalem Dusun Tawang Harjo, Kecamatan Wedari Jaksa, Kabupaten Pati, pakaryan perangkat desa. Huda Ahmad Fauzan, pidalem Dusun Dadirjo, Kecamatan Pati, Kabupaten Pati, pakaryan wira swasta. Bambang Sutresno, pidalem Dusun Kayen, Kecamatan Kayen, Kabupaten Pati, pakaryan wira swasta. Suprat, pidalem Dusun Gembong, Kecamatan Gembong, Kabupaten Pati, pakaryan swasta.
Sajuwing gending ingkang kapireng kawriyan kasembadan lulus raharja niskala wisuda purna wiyata. Salajengipun tata cara angka panca anenggih atur panuwun siswa winasuda ingkang dipun suluhi dening Ibu Winarsih SPD. Jumenengipun kaapit dening Ibu Mia Ayu Setyani SPD saha Ibu Muktiana Sekar Tri Julianti SM. Sumangga nun kula dherekaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sinartan atur manganjali, mugi-mugi beswalaneng iman ingkang sampun rumasuk rumesep manjing telenging sendangse kuawi hangwimbuhi kukuh bakuh santoso henang suli raos batos panjenengan sedaya dalasan kula. Anggenira samiya saya sengkut sumuyut sujud manembah wonten ing padha doyaning Gusti ingkang Maha Suci. Pamoring kawilujengan karaharjan nugraha wilasaning Gusti ingkang Maha Welas Maha Asih sanityosa langgeng tumedhak tumanduk kajiwa kasarira dumateng jiwangga panjenengan sedaya miwah kula waraden sagung kulawarga waraden sagung dumadi raharja rahayu niskala satuhu. Nuwun kula nuwun ingkang dahat kinurmatan PLT Bupati Pati nun inggih Bapak Risma Adi Chandra sagunging Narapraja satriyaning nagari wewengkon Kabupaten Pati, pangarsa DPP Permadani nun inggih Bapak Dr. Andes Suyitno Yoga Pamungkas MPD sapanderek, pangarsa DPW Permadani Provinsi Jawa Tengah nun inggih Bapak Sucipto SPD Sapangayap, pangarsa DPP Permadani Kabupaten Pati, Kabupaten Kudus, Kabupaten Rembang, Kabupaten Blora, Kabupaten Jepara, tuwin Kabupaten Grobogan sahandung-handungipun ingkang hambek luhuring dharma. Sangya para tamu sinedahan kakung miwah putri ingkang boten saged sinebat kanthi kapiji-piji ingkang dahat kalinggo murdaning akrami. Mirungganipun para kadang siswa kinasih bergodo kaping 32 ingkang binerkahan karaharjan lan kamulyan dening Gusti ingkang Maha Wikan. Amit-amit pasang aliman tabik ilo-ilo dina sinabet ing ilo duni tinebihna tulak sarik dumawah tawang toang mugi kalih saking siku dendaning pangeran. Nuwun sewu, nyuwun agunging samudra pangaksama dene kula pun wiwin endah winarni sampun kumawani cumantaka nerak subasita marak mangarsa jumejer wonten ing ngarsa panjenengan sedaya. Keparengna kula
angampil saha hanggempil kamardikan panjenengan sedaya. Engkang katemben eca sekeca mangon oneng dwanda pangandikan. Ateges boten saking kiranging unggah-ungguh tata krama tuwin subasita. Ananging awit awrate ngemban jejibahan luhur engkang kedah sinangkul. Labet tinatah tuwin tinanggelna minangka wimbasara cundhaking atur dening para kadang siswa pawiyatan panatacara tuwin pamedhar sabda permadani Kabupaten Pati bergodo kaping 32 kinen amahyakaken wedaring gonta babaring sedaya ingkang taksih kinandhut ing wardaya. Perwakaning atur sumangga panjenengan sedaya kula dherekaken nyaosaken puji syukur konjuk wangarsa dalem Gusti ingkang Maha Agung. Inggih awit saking sih palimirmanipun ingkang sampun kapatedhakaken dumateng panjenengan sedaya lan kula cehna ing ri kalenggahan menika sampun kineperangaken kempal manunggal ambabar bingar wonten ing madyaning Pendhapi Agung Kabupaten Pati ngriki hangestreni kepyaan wisuda Purnawiyata pawiyatan panatacara tuwin pamedhar sabda permadani Kabupaten Pati bergodo kaping 32 kanthi Sukaraharja nir ing Sambekala. Menggah atur salajengipun para kadang siswa bergodo 32 ngaturaken agunging panuwun wonten ngarsa pamong DPD Kabupaten Pati ingkang sampun kinembanan dening pamong DPW saha DPP nggelar babar layar nggelar pawiyatan permadani Kabupaten Pati bergodo kaping 32 satemah para kadang siswa saged tumut bebinau wonten ing pawiyatan ngudi kawruh ngupadi ngilmi. Inggih menika babagan kabudayan Jawi tetilaraning para leluhur doing uni ingkang pranyata adiluhung ing sak kureping langit sak lumahing bumi puniki. Menggah atur panuwun salajengipun konjuk dumateng sagunging para Dwijawara, para suyati ingkang sampun kasdu nggulawentah para siswa kanthi sabardrana sareh sumarta satemah para siswa saged ngrampungaken pawiyatan. Cehna kawistara cetha ing wekdal menika saged nderek kawisuda ing kepyaan wisuda Purnawiyata pawiyatan panatacara tuwin pamedhar sabda permadani bergodo 32 ingkang pratandhani parnipurnaning pawiyatan. Para siswa ugi nyuwun sih palimirmaning para dwija para ndene duk nalikaning bebinau nampi seserepan babagan ancangan utawi paragan dereng kuawi nglenglehi jejering siswa. Taksih kathah tindak tanduk tandang grayang lagak lagean munamuni engkang singklar saking paugerane saking udonegara paugeraning pawiyatan satemah boten saged ndamel reseping penggalihipun para dwija. Para adilenggah ingkang satuhu kebak ing berkah
Sasampunipun para siswa kawisuda minangka warganing permadani badhe ladi wonten ing bebrayan agung. Karana saking menika para siswa nyuwun panjurung pamuji donga miwah tambahing pangestu mugi-mugi anggenipun samya leladi ing bebrayan tansah rancak gangsar datan manggih rubeda menapa-menapa. Sedaya tumindakipun saged nggambuhaken jumbuhing ati lan pakarti kalian sesanti Trinity Yogya Permadani. Puput pepet pepuntaning atur jejering titah sawantah manungsa lumrah ingkang tansah lelumban ing jagat kekirangan nglenggono bilih sisip salah cupet cewet saha cicir menika tansah hanggubel hamengkoni dumateng jasad kula priyangga. Sedayaning atur ingkang kalantur-lantur, atur ingkang boten mulur, kitaling basa bleroning wirama, cuwuh cawuhing parama sastra, minggahing subasita ingkang singklar reh tata krama karana awit saking andhaping seserepan kula. Pramila kanthi andhap asoring jiwa raga kalilakna kula nyuwun agunging samudra pangaksama. Lontong janur lawang gedhe wates dusun keheng lepat pangapura kang kasuwun. Ing wusana Suradira Jayaningrat lebur dening pangestuti. Jaya Jaya Wijayanti Rahayu Sagung dumadi. Nuwun nuwun nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Paripurna atur panuwun siswa sinambung tondo tresna taliasih saking siswa winisuda ingkang badhe dipun sarirani dening Bapak Sukis SPD katuraken dumateng pangarsa DPD Permadani Kabupaten Pati Bapak Subawi MPD. Kalodhangan sawetahipun kula aturaken sumangga. Para dilenggah ingkang satu kepak ing berkah
Haretepi laksitaning tata cara angka sat hanenggih sabda pangandikan saking pangarsa tama Dewan Pengurus Pusat Permadani Bapak Jaya Kusuma dene jumenengipun kadharaken dening Ibu Dr. Anda Istiana MPD saha Ibu Dwi Wahyuni MM. Katur dumateng Bapak Jaya Kusuma sumangga keparenga giya manabda. Pre-memori. Tata cara angka sabta hanenggih hangaturi kalodhangan sesorah saking para tamu mirunggan saperlu paring pangandikan. Kasuwun keparengna medhar sabda PLT Bupati Pati Bapak Risma Ardi Chandra. Jumenengipun kaapit dening Bapak Haji Sunarto MM saha Bapak Edi Waskito. Kalodhangan sumangga nun kula dherekaken. Pre-memori. Para tamu sinedahan ingkang dahat kinurmatan, tata cara angka hasta anenggih pamungkas. Tandha yekti pungkasaning tata cara tinengeran kanthi atur panutup. Sasampunipun katutup kalajengaken gelar foto pinilih sinambung foto sesarengan. Pramila kagem gemeni wekdal katur para kadang ingkang kajibah monggo kula aturi samakteng katos. Wondene ingkang kasuwun gelar foto wonten 3 ponto. Ponto sepisan DPD Pati, DPP, DPW, Bapak Bupati, Bapak PLT Bupati Pati, tamu dinas DPD Rembang, DPD Grobogan, DPD Kudus, lan DPD Jeporo. Kaping kalih kadang siswa winisuda bergoto Dwi Trinisat. Sesarengan kalian Bapak PLT Bupati, pengurus DPD Kabupaten Pati, DPP, DPW saha Dwijo Pawiyatan. Kaping 3 salengipun sinambung foto mardika. Kula tetiga pun Suntoro Mutiatin Khalisa. Slamet Budiono ingkang sinarya hanawung krida minangka pambiwara nglenggana taksih kathah tuna dungaping atur kitaling rembag saha kirang trapsilaning lampah saking sedaya kekirangan keparengna hanguturaken jejangkeping tata cara sumangga pinungkasan kanthi hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Dwijo kepareng matur bilih para kedang siswa sampun rampung anggenipun nampi seserepan gladhen wisuda. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sih tentrem rahayu nugroho saking welasaning Gusti ingkang Maha Welas Maha Asih sanentyasa langgeng tumedak tumanduk kajiwa kasarira dumateng jiwa nggawa panjenengan sedaya dasan kura waradin sagung kulawarga waradin sagung dumadi raharja rahayu niskala satu. Para kadang kula aturi jumeneng. Para kadang kinasih sumangga
Samiya kula dherekaken manungku puja ing ngarsa Gusti ingkang Maha Nasa kanthi jumbuhaken kapitadosan soang-soang. Manungku puja kawiwitan. Manungku puja purna. Matur nuwun sugeng kondur.